Nyuwun sewu niki penontonnya nggih, penontonnya sing teng ngajeng panggung. Sedanten mawon penonton sing ngajeng panggung mundur napa nggih. Lenggah. Samping kanan kiri. Kendangnya mboten ketok nih kendangnya. Ibuke Mas Agung nggih. Nggih niki sing Mas penonton. Ayo Mbah Juki barang iki, ayo Mbah. Ayo Mbah Juki. Ayo to Mbah. Ayo. Nggih, niki penontonnya rada mundur titik niki. Ayo to Mbah. Aja ngadeg nek kono. Ligo ayo. Ligo. Sing kabeh ketok. Ora bisa medhotake tresno. Awas. Hati-hati. Aku tansah kelingan. Senadyan manggon ono Kalimantan. Tak rewangi lara
Endi musuhe? Sinimpen kangen ning tresno. Ora tejo ndang bali ing Jawa. Awas digodeli sing tak ombe kabeh mau kang dadi seksine Kalimantan kan nyambut gawe ning tresnaku ya mung kanggo kowe senadyan adoh ing paran kurang sakti lagi tansah dioso tristan ing Kalimantan lan Jawa enak tenan boyoke pedhot ayo Pakde ayo so awas saksena yuk Mas. Ayo. Lugo. Hei, lugo. Bangga aku kae, yo. Kowe kondo yen tresno pengen urip karo aku keberangkatan kowe tekan rapi sonjo jadi dewi Ojo mlayu kowe. Leno pangedamu. Jelek boyokmu. mencolot mendombang merang kedap kendangan ingat ada runtang sompret celok-celok berungan mantok-mantok kabeh bonus pedang duduk pelajaran bintang topeng lekes prenges jekekres karen dulu gepes lololo kae jaranan sifat madu gawe kudu Rondo sakti lagi. Wala-wala. Enak tenan.
Nyibah rasane Mbah. Enak tenan. Nenek. Enak. Nenek. Jos. Lo. Awas. Hati-hati. Awas. Awas, ucul. Geblek boyoke, ayo. Geblek boyo aja mlayu. Senatan pinggir. Bisa
papan Mrene maneh Moga sing kuwasa paring kasembatan amin ya Allah jroning ati durung pengin bali alah ngapusi jroning ati trenyo yen ngelingi waktu apik ora kaya sina iki sampeyan kabeh bakal tak salamke apa matur nuwun moga golong waduh wow Kondur ya Pak ya. Wis suruh celak delok wayang. Panas, popo panas. Ayo yo, ayo, ayo yo, ayo, ayo yo, ayo. Pas, J. Ayo kita boleh yo. Wayang boleh yo. Kayak delok wayang. Tung gentak gentung.
piye. Cek Wes. DJ. Ayo, ayo, Ekolane. ayo, ayo, Bentuk jos. Ya. Angel mentok dikon mulai. Yo. Ya sak hubungan kas. Boleh tenan lo ya. Wis disangoni donga. Ya. Wes. Aduh. Ayo kita kali Ije. Wes iki sing terakhir iki. Tek iki wisan. Wes tenang. Ujian makaten kalau sedaya pasukan awal hingga kita pun panjenengan kula sak rombongan kembali